Ya kene wanci dudu wancine. Ana ing tengah wengi kowe kledang ing tapel watesing Raja Singasari. Apa maneh usah gelar papan kabeh para prajurit. Satemene ana wigati apa to, Pak? Benaripun dalu menika kula badhe ngawuraken pendadaran. Olahe bela raga wanci dalu. Pramila kula siagaken sedaya para andalan kula anggenipun nglampahi pendadaran iji. Mongko katampa lan ora ning para magang. Purba wasesane ana ing tanganku. Iji. Nanging ya kene kowe bakal nganakake pendadaran ing wanci bengi tanpa njaluk palilaku. Lan lagi wae ana kedadian kang ora dikepengenake ing Singasari. Lah sing mboten kedadosan menapa Kang Mas? Gedhong pusaka bobol Kiai Margapati ilang. Margapati. Ing kene ora ana menungso kang kemliwer kan liyane kowe lan kabeh prajuritmu. Semua aku takon. Apa kowe weruh kumliwere menungso kang nyujanani mbok menawa iku kang nyidra Kiai Margapati. Dados panjenengan ngirit andhalanipun panjenengan ngupati wontenipun Margapati nggih Semelang Gandring. Ya, menapa panjenengan madosi menika Kang? lho. Jebul kowe apa karepmu nganti kowe nggawa Kiai Margapati? Boten kula tutup-tutupi panjenenganipun dados surat kula. Dasar kula maton. Kula boten narimakaken sedanipun tiyang sepuh kula ingkang dipun krenah kalian sederek kula piyambak. Pramila kula badhe dituwuh pawongan ingkang badhe kula pedahi nggih boten wonten sanes Kang Mas Asopati. Bapati, iki denarani tundan turut dan mbok menawa para sesepuh nate paring dawuh ananing kedadian paraning para trap ing Singasari kacandhik Rama Tunggala metu disedani dening Rama Kenarok. Rama Kenarok disedani dening Kang Mas Anusapati. Lamun saiki ana kang bakal ngudi tuwuh kapan rampunge perkara iki. Mula aku njaluk perkara iki kacandheta tekan semene. Kyai Margapati saiki ndak jaluk bali. Menawi kula boten ngudi tuwa tamtu kula boten badhe bekti dhateng tiyang sepuh kula ingkang napa kalih. Menawi kula wangsulaken dhateng panjenengan tamtu boten badhe kalampahan kula ngudi tuwa pramila gawah kosok langsung. Kersa Kang Mas kawiji dhateng kula monggo sesarengan ngudi tuwa kalian Anusapati. Kang Mas Anusapati iku kadangku uga sedulurmu. Nggih. Yen ana apa-apane aku kang melu kapitulan. Mula saka kuwi toh, Pak. Tekaku saglar papan. Yen kowe mbacut aku bakal nggunakake kekuatan. Monggo menawi panjenengan